Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para rawuh ingkang kinurmatan Bapak utawi Ibu pimpinan, para dosen, para tamu undangan, para sepuh lan para wisudawan lan wisudawati ingkang kula tresnani. Sumangga kita sesarengan ngaturaken puji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala awet saking sing rahmat taufik saha hidayahipun kita sedaya saged makempal wonten ing papan punika kanthi pinaringan kasarasan sangga adicara wisuda dinten punika saged kalampahan kanthi wilujeng. Kula minangka pranata adicara badhe maosaken reroncening acara ing dinten punika inggih menika pambuka. Maos doa, laporan panitia, sambutan saking rektor utawi pimpinan universitas, prosesi wisuda, sambutan wakil wisudawan, panutup lan doa, pungkasan. Mlebet adicara ingkang kapisan inggih menika pambuka. Sumangga adicara punika kita wiwiti kanthi ngucap Bismillahirrahmanirrahim. Adicara salajengipun inggih menika maos doa. Dumateng ingkang kinurmatan Bapak Surya wekdal saha papan kula aturaken. Matur nuwun dumateng panjenenganipun. Salajengipun laporan panitia dumateng ketua panitia wisuda wekdal saha papan kula aturaken. Matur nuwun. Adicara salajengipun inggih menika sambutan saking Bapak Rektor Universitas. Dumateng panjenenganipun wekdal saha papan kula aturaken. Matur nuwun dumateng Bapak Rektor. Salajengipun kita mlebet dhateng prosesi wisuda. Mugi prosesi punika saged lumampah kanthi lancar, tertib saha kebak khidmat. Prosesi wisuda sampun kalampahan. Adicara salajengipun inggih menika sambutan saking wakil wisudawan. Dumateng panjenenganipun wekdal saha papan kula aturaken. Matur nuwun. Adicara salajengipun inggih menika doa panutup. Dumateng Bapak Surya wekdal saha papan kula aturaken. Para rawuh ingkang kinurmatan, kanthi magetan sedaya reroncening adicara wisuda dinten punika sampun kalampahan. Kula minangka pranata adicara nyuwun agenging pangapunten menawi wonten lepating tembung, tindak utawi tata anggen kula nindakaken jejibahan. Mugi para wisudawan saha wisudawati tansah pinarengan kasil berkah saha saged ngamalaken ilmu kangge kamaslahatan masyarakat, agama lan bangsa. Matur nuwun sanget dumateng sedaya rawuh ingkang sampun nderek nyengkuyung lumampahipun adicara punika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.